Mas Mus. Oh nggih. Lah nggih nek boten jenengan sinten. Panitia berarti. Ning apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa rasa atiku karang-karangmu Gustiku la nyuwun ngapura monggo pamu ayo Mas joget monggo Wong ayu sing tak tresnani dina wengi wangi mung tak impi-impi aku ati salani mung sliramu bebojane ati Nadyan sepi sana ketemu nanging gede nerasa tresnaku rina wengi tansah tangguh ngarep arep sok kapan balimu ayo Mas sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku kok gawe lara Lho nek Mas Ragen ngene iki lho. Hae.
Ki patut-patut. Oh nggih. Oh nggih. Berarti kon loro. Ngersake rondo. Kon loro kok. Oh nggih. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa jasa atiku gerak-gerak Gusti kula nyuwun ngapura setunggal malih ya sampai bawah ayo ayo Mbak yuk Wong ayu sing tak tresnani dina wengi awane mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati ayo Pak D nadyan sepi sana ketemu nanging gede nerasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu ayo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku kok gawe lara Kae Mas Mus ae Mak Bos ge syarat matur sembah nuwun oh ngoten gelo Semonggo. ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa jasa atiku gerak-gerak Gusti kula 12 rabene gelo semonggo ada ayo Mas ketemu tak keong tak keong ning nggonku golek Bata-bati mung ingin ketemu nadyan nada nadyan nabot tak parah mung nuruti karepe ati ketemu ketika lagi aku kaya sinandale ati lo tumetes netes balasi pipiku yen pancen wis ora tresno kaya pondo sing
saja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli aku hae ra biasanya ngene iki terus piye ngono lho. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase. Ayo Mas, ayo. Ayo Mas. Bote mung pengen ketemu senajan abot tak parah Nuruti karepe ati bareng saiki ketemu aku malah ninggalake aku kaya sinendal ati ledu metes alasi pipiku yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli nganggo hae lho. Ndang tindake. Ning apa? Tinggalake. Yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase. Owe owe o, owe owe o. Sapa sing ora kenalan mripate lala lala awe awe Owe owe o, owe owe o. keduka rasa tresnaku mong hanyawa esem lan guyumu Anakku loro wis rondo kono Joko kembang desa. Apa bisa keturutan mama putra urip bebarengan.
ngerti wong kono ki wis rasa diajari ngene iki lho. Hamle. Nggih biasane ngono kuwi. Wis yo. Tak rewangi pati geni Pamriye karepen nulo atine aku ora bakal lali mung sliramu wanita tak tresnani ngono ta. sapa sing ora kedanan mripate blala gawe awe aku ora bakal lali nyawa esem lan guyumu cilik nganggo gede siji ya ora apa-apa to, Pak. Ora tau tuker-tukeran ngono kaya wong tipis. Tak rewangi pati jari pamriye karepen nulo atine aku ora bakal lali pripun sliramu wanita tak tresnani. Edan tenan ya Pak. Ingat hari ini kita live streaming ya, dipantau dari peredaran yang di luar sana. Berdiri monggo. Nanti di rumah lihat aja Pak itu ada. Yuk.
Bojo anyar, Mbak. Hah? Bojo anyar. Bojo anyar Gusti Allah. Dintekke sik. Sekar bisa nyawa aku nang desa dadi ora ilang anggone padha lara dibono siji maneh. Yo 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 yo. Ayo Mas. Ayo Mas. Aku buat disiki. Yo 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 yo. Sekon dhuwur meneh. Ditutup. Sekar bisa nyawang aku nang desa dadi raja titi ora ilang anggone padha ora Terima kasih. Iki jepongke dadi jaranan dadi iki. Batekan. Ayo Rin. Batekan mana? Sapa? Ayo Pak De, batekan. Ayo, monggo. Ditego biceng miring, monggo. Sing saking gondrong, monggo. Atine bingung ana sing duwe timbang jalane jare kapok tanduk maneh emas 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 ijeng miring ulang kuning dadi lakon
muara kali. Kidul ya kali pakmu. Tengah-tengah ana uwate. Keluarga mati kidul mati ditimbang padha tresnane. Nyentar paling ulang apa setiane kelakon. Mikul suket didalan alah seneng banget kumpul sama asik ayo dek ijing milih Dewa Cokro Mbak sabune wangi bacut munggah anake tangi baleni meneh no ayo dek ijing miring ayo dek ijing miring entuk sing celone jare kapok kok jalukane ayo dek miring dek ayo mas mas ake jeneng miring bal-balan kase biru galu-galan aja ditiru mas ayo mas Kijing miring ayo dek kijing miring kretek dawa ke jalan becak apa kuwi keset lara lungguh rapena baleni matur sembah nuwun aku jengking Pak iya manis Yori dua di kaca-kaca Manis dik kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem dik ngungkuli madu saya bisa ngrompoke jantungku Bang Melati dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe resi-resi kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja Pak Mus monggo
sampun matur sembah nuwun monggo. Tinggal katresnan. Ananta pace apa tice na apa cia apa tice apa tito apa tiku apa cie ananta pace apa tice na
sampean nuwun pi mangga. Merupakan yo. Weteng kluruk keroncongan leyeh-leyeh tenak tenang mikir sesok ra ketekan mikir besok kecekelan leyeh-leyeh tenak tenang orang jalo ora kagungan orang ngantuk jare karipan leyeh-leyeh enak tenang pengangguran alat pengangguran ora keteman gawe pengangguran alat pengangguran ora keteman gawe pengangguran alat pengangguran ngebak-ngebaki dalanan leyeh-leyeh enak tenang enak kadung dapok pengangguran tengok-tengok ning emperan leyeh-leyeh enak tenang motong ngantuk ra karuan weteng kluruk keroncongan leyeh-leyeh enak tenang mikir sesok ra ketekan mikir besok kecekelan leyeh-leyeh enak tenang orang jalo ora keduman orang ngantuk jare karipan leyeh-leyeh enak tenang pengangguran ala pengangguran ora keteman gawe pengangguran ala pengangguran ora keteman pengangguran ala pengangguran ngebak-ngebaki dalanan leyeh-leyeh penak tenang sudah bareng iki